telok, kunir, wes. Telok kunir. Ing Jakarta jenenge kunyit. Kunyit, kunyit. Kunyit. Jenenge kunyit ing Jakarta. Larang ya ning Jakarta. Iya. Empuh sekilone piye. Gembeng ge. Anu kae sing dipasangi ya diuluri kunir karo laras ora sida. Apa neh? Enggak namu gak. Ora sida. Ya dulu ini cok nang saiki selowo. Iya. Sisi itu sapa sing ngopeni, Mbok? Ya panennya setahun, Mbok. Setahun. Setahun. Ya suwi men, Mbok. Padahal tela kuwi. Oh. Ya padahal tela. Tela kuwi iki bareng. Iku bibitnya tuku apa jaluk? Tuku. Sekira bener 2000 tukune ini. Sekira 2000. Ajur 500. Kalau di tol sewa 100 kilo nih. Nek tuku gawine 2000. Tukune 2000. Ya sekilo pakai, Mbok. Sak men. Ya tadi